tadi makan apa? Jangan blendir tak kei nganu uncung. Tren. Apa glendir? Tren. Oh iya. Nak wong Purwodadi kan ngono kae glakut nggih awake dhewe menamu ning Purwodadi ki dikek masake ngono. Apa putren, jagung muda disisir, glandir. Tapi enak, seger. Seger. Mbek sambele lombok kukus. Masak ibu apa bapak? Ibu. Oh, tumben. Saiki rada sregep. Oh, rada nganu. Rada iki rada normal sithik ngono. Bosen makanan. Lho iya to. Ya, Etelo. monggo. Ngambil pesenan. Oh, iya. Mau ngambil pesenan. Ini 2 menu. Ya, usus sama jamur ya? Iya ini usus jamur. Ini minumnya 23. Ini kok pesenan jamur kan? 23. Ini si gantengku keluar kandang. Main apa, Cin? Sini. Piye. Kon ngeterkira ono meneh. Kon ngeterke ning ndi? Ngeterke. Beli. Kok ngono. Wegah menang dadi Rina. Sik asine iki kesel wira-wiri tok Nah iya. Aku ki nyet gaweanku bendina ya karo mider tok No, wihir. Uang. Tuh, mau lebaran. Pegang uang. Ini rentenir. Rentenir Jawa. Rentenir Jawa. Rentenir Jawa. Kasih ya, Mas. Nih ada. Ini rentenir. Iki piro ta, Rin? Aku 3 minggu ora. Nak saya 3 minggu 520. Ora. Nah 10 sasi dibagi harian ki piro? 10 sasi ki lek sesasine ana sing Telu siji. Bingung kok. Aku soalnya kan bulanan to bayarin harian aku bingung. Lek jenengan bulanan. Bulanan. Nek gone mbake kuwi. Tak kene bulanan dadi 10 sasi ngono. 300 apa 600 sasine. Jadi kan itu kan 31 ono sing. Iya tapi kan genep toh. Hitungane 30. Hitungane kan ngene juren. 10 sasi nak 300.